Loh, Mbak Yu. Kok ngerti lo Mbak Yu sampean mang? Kok kono mang apa aku? Alhamdulillah Yu. Sampean rene yo ngono lho Yu. Dolano nang gone ndure iki. Aku seneng Yu sampean gelem rene Yu. Alhamdulillah kene dulur tuwa ya gelem silaturahmi nang gone dulur enom. Rene Yu. Kok dengaren Yu sampean rene? Enek apa to Yu? Kok dengaren men? Roh anakmu ning kono mang apa tas warungan ning kebonane wong lagaran. Anakmu lho ning kok watu kono glelek. Kira-kira bakar telo. Mbuh gek mendem apa piye kamang. Oh iya, Yu. Bocah wis mulai. Malah ning jeding kono mang apa? Bocah adus ning jeding Yu. Ya ngono lho Yu, aku matur suwun, bocahku ki ya kandhanono. Nyati ya sik bocah urung tek cetha. Matur suwun banget ya Yu. Sampai melok-melok ngopeni ponakmu. Ya tak kandhani, tapi ya ora apa-apa to, Dek. Tak seneni wong ya ponak aku dhewe. Ora apa-apa to. Dadak mlebu dhisik to, Yu. Ya wis ngene, Dik ya. Aku tak nerusne lakonku nyang ndur kono, nyang kandhan. Iya, Yu, lek ngono, lek sampean ora gelem mampir. Jane sadar tapi arep balik rasane bolir wong jane kena molo. Dah. Kri. Nah, ini rotok padang ini kalian. Alhamdulillah. Ya udah no. Nyari yang gue posisi mak mengkai. Nyandi tok bocah mang. Lah kok kaya pamit nyang jeding. Tapi kok suwi temennya apa bocah mang jeding. Kok gek ngentekne sabun dipangan. Bocah ora sadar. Gek lho dipangan lho apa bocah kok ora sadar. Kita kok ngomah gloso. Sing dipangan ku mang rupa apa, panganan apa. Waya iki lek krasa ora enak lho ya ora diterusne mangan. Lah pamit nang jeding kok suwi men. Ora mulai-mulai gek nyapa kok ning jeding kok ora ndang metu kuwi. Kok ora penak atiku. Apa didelok ae bocah iki lho nyapa. Gek ning jeding ora kuat ngadeg pisan. Walah lha iki apa? Kenapa susu nang jeding lho tak kira ngentekne sabun ning jeding. Kenapa lho Ngentekne sabun. Lah iya kok kowe tolah kaya ngono sampe ragamu ngono lho Le. Sing kok pangen opo to sakjane iki? Kok sampe teko ora sadar, gloso-gloso. Mangan opo? Lah aku mengke mangan enak, mangan gurih, mangan wareg ngombe legi. Mangan sembarang kuwi lek krasa pahit apa krasa ora enak. Lah ora krasa. Aja diterusne. Mosok kowe sik nom ngono mati rasa Le, tole. Oh, alah Le. Sembarang ki kudu teliti saurunge terjadi apa-apa ya Le. Mosok aku roh gek ragamu kaya ngono mang. Glosa-gloso, aku panik Le sebagai wong tua. Wong tua ki lek duwe anak gek sampe nelongso, kok sampe gloso-gloso gek sing dipangan apa susah Le. Susah banget. Jale mangan apa kowe aku tak tekok wae. Telo. Telo. Gek ning endi lah mangan telo kuwi? Ning kebonan kidul kono. Lah gek telane sapa sing kok rai kuwi? Ora ngeral sing bakar ki anu to. Sapa jenenge? Bencok. Oh, gek kowe melok mangan. Iya. Iya. Lah kok sesuk neh aja ngono ya, Le. Lek sesuk-sesuk kuwi lek mangan sajake ora enak, gek ora ngerti iki asale kok ngendi, aja kok pindho-pindho neh ya. Yo. Aku ki mesakne Le, kowe iki wis ora gelem lemu awakmu. Iya. Bolak-balik kok mangani kaya ngono. Aku ora mentolo tenan Le. Aja dipindho ya nang, cah bagus kok ya.
Aja nyusahne wong tuwek le, mesakne lho. Wong tuwek ki ngatur anak ki iso susah. Iki wis rada penak ya. Rada penak alhamdulillah ya Allah. Arep delok keadaane prengis aku. Ya, ya le deloken kok dongakno ndang mari cahe barang ya. Ya sana tak ngak prengis menawa wis mari. Ya le, ya sing perhatian karo koncone sing Yo. rukun ya le. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya Allah. Anakku akhirnya wis waras, aku mangsa kuwatir suwas-suwas, ning jeding suwine ram, urung sampai tak susul nang jeding bocah wis metu, wis waras alhamdulillah ya Allah. Amin. Benar. Satu. Ayo ngak prengis. Iya mae. Yo, Menawa ke sik tele-tele. gendang ya ora betah panas ya. Iya. Tapi Pak. Yes. Oh, iki yo ngono lho. Ya, ribu ngono. Enggak. Ribu. Suwa, let's go. Apa iki ning ndi iki aku? Ini sadar aku. Jangan pasak no. Enak pelora enak pak. Iki banyu apa kepikap? Iki kamu apa iso digali. Enak ra iki. Wes. Iki piye kan pelora enak lho. Kok iso kok pangan? Niat yo sini nak gowo iki piye lho? Yo sebakar aku nyatine. Lah. Enak lah pak. Sik to sing bakar iki karo aku barang iki kok gowo. Ya aku yo ora ngerti. Yo kene lho wis kadung kok sing wis yo wis. Alah. Yo nyati wis kok kene. Iya. Wes kono, sore. Ya. Iso aku dhewe ra we. Oh, ra iso lho ngene iki sik. Jo. Ini saya wong ae. Ayo. Ya ayo lho. Wong ae. Alah iki ning ndi? Ini tak wae ora sapa. Iki omahmu, pong. Pong mangkamu. Poh, poh. Alah. Bayar kok gede loro ini. Ning ndi we? Wis ora. Suruh samu. Gede. Nanti Cek anu. to iki. Tengok aman ora? Wis mumpun aja rek ya wis mati. Wis meneng ae. Sudah mari. Bandun. Assalamualaikum. Diwongi. Salam. Iki kene kabeh ini. Iya, aku baturi ngene lho. Kaya asu nang gitu ya. Ayo mari. Saya gendeng ya. Nah iya. Ya Allah. Masalah Eh, Tolong aku dikapak. Gendeng oi. Ini wis sehat walafiat. Iki Klonono. karo mebu Pokok. poh. Nickname poh. Ya Allah. Tua ada powong mari lo yai. Asine kok ngono wayahe. Ora mentol ndelok raine. Ya gede kopongan pisan. Gopok loro yo. Sirit iki. Pol-pol anak iki. Anyar deki lho. Nyedeki apa? Iki muni ae, muni apa? Nyedeki mati. Masya Allah. Yo Udah cocok. Ngene iki yo menungso lho. Menungso ya. Yo mati gara-gara kowe kuwi lho, Gara-gara kowe kuwi lho. Ora nesu karo iki barang-barang iki, ya. Oh alah. Aku ki wis menang. Piye karo Pengertian piye? wae. Ya apa kancamu kok racuni Sik to, sik kene yo. Aku tak omong. Lho, alah goblok. Piye? Ngene yo. Aku ki kan mlaku karo prengisan. Ero. Lah iya sik to. Aku ki ndelikne telo Tunggu kene lho, kowe iki ning rinjing. tamu ngono. kok. Ki iki tak kira telo enak. Ki untungno ki Saya sing pas nemen tak iki, pangan Pak. ki sing Masak, enak. Allah. Cek cah loro kuwi. Kita rungokno dialog iki lho. Ya.
aku ya suap. Iya iya wis. Nah, Ya, kita kita terus nih. Antem mangkong pasti gede. Kita kira enak. Masa anu ki sing ora enak mek aku dhewe. Kowe karo prenges kuwi sidamu yo ngono kuwi. Ya aku njaluk sepuro. Wis Penak men. Yo penak Ya lho. kowe dhewe tak kei telo kasepe, Kasepe apa kastel? kastel. Ya kastel kuwi takon mangan sekebul ora mati ning nggon kowe. Lho kowe mangan secuwele mendem ngono kok. Lah makane Lah iya. ai puradane wae. Ayo kene lho. Jare Minjil penak enak penak iki. yo. Langsung kubur urip-urip ae. Penyong melok-melok. Ya kan disiksa. Anak dhewe disiksa. Disiksa. Ojo. Wis tak balik aku wis bagian ra penak. Wis lari kowe ya. Mesti ra Balik, balik, lari lho. balik. Bocah otok-otok. Utek lah sak Tengu. krikil. Iya. Iki ngene otok-otok. No. Otok-otok. Wah, lah bangga. Goleng ya jenenge. Ya sako lek tugul 500.000 ngono lho. Golek yo seken. CB nyeni Mas. Wis isan arep kopong isan utekmu. Piye iki? Arep nyapo kowe iki? Jare lah kuwi. Aku kegiatan Nah, nyapo. Kegiatan nyapo ya? iki meng sareh wis aku anu wis mengecewakan Nina. Yo piye neh? Ayo digolek angker golek ramban opo piye ngono. Lho dhewe Golek apa? Oh, waduh ya betul neh. lah. Dia aku. Jegek. Tapi Jegek, kan jegek. yo bahagia to, Guys. Lah sak uplik. Tapi lek pangkah tak. Ye iki. Golek ramban kono lho penak. Rambane anu siji enak. Sopo Sopo? Kok embuh. Nyati yo kopong tenan nek kowe iki. Yo jenenge wong Nemen-nemen. kakean mangan telo sing ngene iki lho. Urip. Aku gabut ngene iki. Ayo dolan ae. Nanti lho. Ci. Panas-panas kok ini kok. Ngubengi desa kowe koyo lagi balik. Masih aras-aras seneng. Langkung kuwi enak. Wis kulo cak kowe. Gak balik angel meram ngung iki. Ra umum to. Panas e koyo Afrika kok ini. Kan? Matamu. Ah. Oh. Kaya enek don takut. Karepe beli pitulung pirau pi sora kacung karepe limo tak podong ket kono adoe kaya ora mikir piye kalau kuwi kesel piye kagak enek pikiran belas kadung loro iki oke keturunan kene sebenarnya keturunan Oh. Iki di. Bentoke banding malih wejing pol parahnya. Ah, yo taknya malik aja. ayo kowe Lah jebul malah dhewe. Piye iki? Yo lah kini yo lele. ngene iki lho Yo kok iki yo ngono ku. lha yo sing ngene iki kuwi nyapo rene Nyapo hak asasi. Inggon yo ora le munggahe. Nyapo? Betul tenan karo kowe meneng e. Ya penak jongkol kalian piye? Kuwi ngapa melu-melu ya? Debene. jorong pisan lho Kabeh lho ki engko tak plungne. apa kuwi selingkuh meneng kono Kira ae lho wong. bocah mem piye sidare turu piye Ngloni poh. poh loro bae sian poh kayak piye ngene iki penake apa Santai nang kene iki ae. golek tae
Tai ning sapi tengah kan. Lho kaya ora nggo wae lho kowe iki. Biasamu kowe kok sai. Ora ngesaki tai ya. Opo yang digarap ini? Sumpah tahu ini mumet. Mumet kok pikir apa? Prenek. Refreshing. Serku. Tak sah siar balik apa nyanyi aku. Kowe melu apa ora? Yo, Sadarku sik, kok sik re. Yo. bocah loro. Surat balane rati jak jerek refreshing. Gara saya muat. Yang sitok isi ngeloni pop. Opo pahpu. Aku melu sik. Alah. Rambut tampaknya sih. Wes nyapu tak kira ile wes. Aku tak nongkrong pagawe yang Wes aku habis ning arep punya HP iki. Wes. Maaf, aku kudu aku salah.